Jane nopo arek tok seneng diceklek. Lha kuwi udu athuke lho, Mak. Jenengan niku khusus suket jamel gantol nopo? Lha udu athuke ora ono rambanan ya pedhot to arite. Wong kuwi namung suket lho. Wong sandene kuwi ngarit menak-menak kecantol tunggak ana ya pedhot lho niku. Lah nggih, jenengan ping pira pedhot, Mak? Ping ora kaping. Ning ya ora kapok ya, Mak, ya kuwi ya, Mak ya. Lah salah dhewe lho, kuwi lek jenenge pengaritan nggo rambah, nggo ngano rambanan iki kudu athuke lho, Mak. Ora pedhot ora apa-apa, peneran bakule, Mak. Bolak-balik tuku. Getas niku wocor. Niku retak niku sampun dipilih niku ketok ya mendingan jenengan timbang tak dhewekne tak tandani. Lah niku lho, milih lintune mawon. Lah sini ku aja cekel retak wis ben kono. Jangan milih sing utuh mawon. Lah retak malah kepengko sithik malah pedhot niku, Mak. Kuwi lho ceklek isuk mo ya ngono, Mak. Isuk iki ceklek rene. Kuwi dipengkok ngono hati-hati lho, ceklek lho kuwi tas wojo kok niku kok. Ya monggo. Monggo lho. Sampeyan kan rambanan apa lho Mak iso ceklek, Pak? Donglam. Sing ceklek utuh rambanane arite.